Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kabar teman-teman pencinta batu candi dan sejarah? Semoga sehat selalu. Kali ini kita akan share kepada teman-teman tentang situs Cangakan yang ada di Dusun Cangakan, Desa Karanggedong, Kecamatan Ngadirjo, Kabupaten Temanggung, Provinsi Jawa Tengah. Batu komponen candi ini ditemukan 3 tahun yang lalu di persawahan belakang oleh Bapak Kito penggarap sawah warga Traji. Wah, udah sama mebel itu, Jok. Oke. Pasang-pasang malih. Kalau jenengan lebat beri, bantuan apa ya, Pak? Kalau rekam. Kali, Pak Sinten, Pak? Pak Jumitri. Kepanggih wonten kebon wingking nggih Pak sinten ngene Pak Gito nggih sabine ngene tiang petir kan sing garap Pak Gito niku ngoten nggih iki wong lan pun betoting Traji RT ning mriki Traji. Dan pun bangsu tim rikom betul turun tu. Nge. Ini kok bunter-bunter gitu Pak? Bapak dia lagi. Ini lah. Kelat. Ini posisinya apa ngi gile Pak? Ini asli. Biasanya saya tak suka ke. Oh ngantar niku. Oh. Nge jodoh nih. Patu timawon nih. Oh nggih sae iki nek dipasang iki Pak. Iya, niku wonten esuk tak damel meme baku niku anje tak dunake. Tak masang meneh dereng kober. Nggih. Oh nggih, luwes iki nek dipasang ngoten niku. Nggih. Cukup ana tutupi. Wis nyenggel Mas. Nyenggel sebelah. Nggih, ini Pak. Kurang geser. Oh nggih. Fungsi ini apa nggih, Pak? Nek jaman riyin nggih. Ngapunten. Kok saged. Kula nggih ningali ngaten niki kok nembe sak niki kok saged enten bunder-bunder. Ah niku lek riyin anyar-anyar niku wah. Niki. Ha nggih. Asale ini kan damel napa nggih kebudayaan. Ilmu pengetahuan nggih. Nggih dadi kula niku nggih. Ah niki nian Pak jeden ini. Kata sendiri. Oh, napa potel? Tunggu ya, tunggu. Potel. Benten ni. Kata pucuk eh, gih. Wah, say. Nah, nanti pasang kat ini enten model le, Pak. Aurat betul tak? Kata. Zaman Rin mohon gampil ya. Kurang ageng benten Pak nih nggih. Apa salah Pak? Oh benten Pak. Nek an sing nih. Kita tambah ini gile. Tambal meme ini saged. Biasanya siapa? Hidup gelang nggih niku ini rot paling endek kata saya niku liyane do rot di inggil napa ngandhape pun patah. Dipedotin Traji ning RT-ne jenazah kaya Pak Tentara itu pasti nggih kan nih pancingan Pak ampun tepi-tepi saking asal nggih itu biasanya nek dong marip niku kriyen sok mambu kembang. Ngoten kula lak pas rating nggih Pak Lurah itu lho mrene nek ora oleh Pak lokasi ditemukane Pak sebelah endi ndak niku saged kula nyuwun pipa napa tepi boten tepi boten nek tepi angin sing mas sebelah tak liang kan ini liangan liangan
meriksani. Oh, Mas Har nggih kados e. Yang alit. Alit. Nggih. Ah niku bocah niku. Nggih. Tanggung niku. Nggih. Kula sami mari kula sebab kembang kuwon. Hmm, nggih. Kali kula kaya tak dereng iku tak dibake kembang goreng iku terus kembang kembang pun to. Sampun rasmi wis. Rodo iki kula jam 7 niku. Nggih. Wangi, Pak. Nah, iki bocah dari kula niku anak kula niku sadar dibuka niku wedi. Oh. Tegas. Mundur aku. Nggih, sing penting muka akeh to. Dewe mboten napa-napa ping ngopen, malah ngopeni nggih to. Nggih. Beneran nggih. Nggih. Wawane teng oh, teng mriki niki. Nggih, ndak iki njur iki. Pojokan mriku. Oh, nggih. Pojokan mriku niku. Nggih, yo. Nggih, nggih. Nggih, nggih. Waduh. Teng mriki niki, Pak. Ning wene berarti dipaculi, yo. Nggih, paculi biasane mboten dijagang ngoten niki. Mulai dong tanem niku toyo niku sok lebut. Nggih. Temuan ini merupakan bukti peradaban masa klasik yang ada di desa Karanggedong yang harus kita jaga kelestariannya untuk generasi mendatang. Di akhir video ini, saya akan mengajak Anda menuju ke situs Yoni Sambung Sari yang berjarak hanya 200 meter saja dari situs Cangakan. Situs Sambung Sari terletak di pemakaman di desa Karanggedong, tinggalan berbakala berupa Yoni terbalik dan sebuah lingga.
Belum bisa diketahui apa hubungannya antara situs Cangkan dan situs Sambung Sari. Perlu kajian dan penelitian lebih lanjut untuk mengungkapnya. Benda lembur bakalan. Uniki ngano bu? Kata si kewali. Asli ini niku sing ngandap sing niki. Kayak di sini awalnya mau pancing bentuk kamu. Kali ibu sini bu dari. Bu Marina. Bu Marina, oke. Okay. Gak asli miliki bu. Asli miliki bu. Enggak. Bu berarti niki pun. Sing ditemukan namun niki apa yang namanya? Namun. Lingga. Oh, ini apa? Hantu. Ini jodoh nih. Hantu. Oke. Ini salah. Ini apa? Ini para pecinta situs dan watu candi, mungkin demikian pelusukan kali ini. Semoga menambah wawasan kita dan semoga bermanfaat. Dan saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.